Tradisi rasulan utawi bersih desa menika minangka salah satunggaling warisan budaya luhur ingkang taksih lestantun dumugi sakmenika. Adicara menika kalampahan saben taun saksampunipun mangsa panen. Minangka pralambang raos syukur dumateng Gusti Allah awit sampun paringipun berkah, kamulyan saha rejeki ingkang rembaka tumraping masyarakat. Wonten ing tradisi rasulan menika wonten adicara kados genduri, kesenian reog, wayang kulit, ketoprak saha pagelaran seni tradisional sanesipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Para kadang nepangaken bilih kula piyambak menika Sukaramadi menika tokoh masyarakat saking Kalurahan Wiladeg. Wonten ing titih wedal menika kita badhe ngaturaken sawetawis menggah wontenipun bersih desa utawi rasulan ingkang sampun katindakaken wonten ing tlatah Gunung Kidul umumipun lan maliginipun wonten ing Kalurahan Wiladeg. Perlu kaweningan bilih rasulan utawi bersih desa menika mujudaken raos syukur dhateng Gusti Allah ingkang Maha Mirah tur welas asih ingkang katindakaken dening para kadang menika sae para amung-tani, pedagang lan pegawe wira swasta lan pegawe negeri ingkang bilih pasca panen menika sampun pikantuk panenan ingkang malimpah lan ngremenaken wekaten. Milanipun mliginipun wonten ing Kalurahan Wiladeg menika dipun wonteni bersih desa utawi rasulan. Menika mujudaken setunggaling pangertosan bilih masyarakat ing Kalurahan Wiladeg menika tesih nindakaken raos syukur menika lan anggenipun nindakaken menika salananipun rasulan utawi bersih desa. Ing intinipun bilih bersih desa menika ngaturaken syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Para kadang mekaten menggah garis handapipun menggah wontenipun rasulan utawi bersih desa. Matur nuwun. Salam budaya, lestari budaya. Punapa ingkang dipun wastani tradisi rasulan utawi bersih desa menika wonten ing Gunung Kidul, mliginipun wonten ing Desa Wiladeg. Gayut kalian bersih desa utawi bersih susun mliginipun wonten ing tlatah Gunung Kidul utawi pun wastani rasulan wonten ing Kalurahan Wiladeg menika nggih tandha yekti bilih menika raos syukur dhateng Gusti Allah. Deripun menika pun tindakaken setahun sekali menika mujudaken raos syukur dhateng Gusti Allah pasca panen nindakaken olah tetanen menika sampun pikantuk hasil ingkang maksimal. Deripun katindakaken menika setahun sekali menika udakawis kirang langkung menika wulanipun Juli utawi Juni mekaten. Lajeng sinten kemawon ingkang nderek berpartisipasi wonten ing tradisi rasulan menika. Lajeng kepripun antusiasipun para warga dhumateng tradisi rasulan menika? Kaitanipun kalian ingkang nderek ngregengaken bersih desa menika utawi rasulan wonten ing Kalurahan Wiladeg menika sedaya lapisan masyarakat deripun saking anak-anak, pemuda, remaja lan para kasepuhan ingkang nindakaken menika. Deripun saking setiap padukuhan 10 padukuhan wonten ing Kalurahan Wiladeg menika nderek ngregengaken menika. Ingkang salajengipun menika napa? Ingkang
terakhir ingkang derek. Antusiasipun Antusias. Dados antusias masyarakat menika nggih saling bahu-bahu. Liripun menika mujudaken gotong royong, liripun saling membantu ngregengaken wontenipun bersih desa menika. Kapan tradisi rasulan menika rumampah saben taunipun? Wonten ing tlatah Kalurahan Wiladeg menika liripun tindakaken menika setunggal taun sepisan. Kita ngemuti bilih pasca panen menika mbok bilih mlebet menika wulan ketiga pun wastani ketiga menika boten musim hujan menika katindakaken kirang langkung wulanipun Juni kalian Juli. Dados manut wedalipun menawi wonten ing Kalurahan Wiladeg menika katindakaken Jumat Kliwon menika mbok menawi wulan Juni menika wonten Jumat Kliwon lan Juli mon Jumat Kliwon menika pun tindakaken. Namung menika nggih kita kesepakatan dipun wonteni parepatan panitia bersih kalurahan mekaten. Dados antusias masyarakat nderek wontenipun parepatan. Terus nunggu keputusan wulanipun apa siap. Beli mekaten. Wonten ing pundi papan panggenan tradisi rasulan punika lumampah? Menawi wonten ing Kalurahan Wiladeg menika tradisi rasulan utawi bersih desa menika katindakaken menika sentral utawi dados tunggal wonten ing Kalurahan Wiladeg. Dados kedadosan saking 10 padukuhan menika dados tunggal. Menawi saderengipun menika dipun wonteni kirim doa utawi kirim doa menika katindakaken Kemis paginipun wonten ing setiap padukuhan. Menawi hari H menika tetap sentral Jumat Kliwonipun wonten ing Balai Kalurahan Wiladeg mekaten. Kados pundi tata cara saha proses lampahing tradisi rasulan utawi bersih desa menika? Menawi ing Kalurahan Wiladeg tradisi utawi tata cara ingkang maksih lumampah menika nggih dipun wonteni resik lingkungan. Dipun awiti resik lingkungan pun mastani bersih desa menika resik lingkungan kalian Samukawis Banjar Pekarangan mekaten. Ingkang salajengipun kawiwitan menika dipun wonteni bersih Kali Banteng. Menika biasanipun udakawis kalih minggu saderengipun menika Jumah Kliwon rasulan, Jumah Legi menika dipun wonteni bersih kali. Leripun pun wansali bersih kali menika resik lingkungan. Menika dipun awiti bersih Kali Banteng rumiyin, lajeng Jumah Kliwonipun menika bersih kalurahan. Nanging saderengipun nggih dipun wonteni kirim doa mekaten Kemis pagi, terus dipun wonteni nggih dalunipun malam tirakatan, malam Jumahipun menika malam tirakatan biasanipun menika dipun tindakaken wonten ing setiap padukuhan mekaten. Lan ing pepiring salajengipun menika Jumat pagi menika sedaya padukuhan menika ngirimaken bergodo gunungan lan bergodo riyak gunungan menika kadadosan gunungan lanang lan wadon menawi bergodo riyak utawi jaranan menika setiap padukuhan menika nggih ngedalaken dados menika setunggaling rangkaian kegengaken wujudaken gotong royong tumraping masyarakat. Dados ingkang ngemusuraos bilih wontenipun bersih kalurahan menika ing supados wonten nilai-nilai ingkang mlebet dados nilai budaya, nilai pendidikan, nilai agama, nilai kegotrongan menika saged lumebet menika. Tradisi rasulan utawi bersih desa ingkang kawontenaken dening warga masyarakat Gunung Kidul mliginipun warga masyarakat Desa Wiladeg menika minangka wujud raos syukur dumateng Gusti Allah awit sampun paringipun berkah saha rejeki ingkang luber tumraping warga masyarakat. Tradisi menika ugi minangka warisan budaya ingkang kedah dipun lestantunaken. Amargi tradisi menika nggadhahi nilai-nilai sosial, spiritual saha gotong royong ingkang
ngukuhaken paseduluran antawisipun para warga. Kanthi nglestantunaken tradisi rasulan menika, masyarakat boten namung njagi kabudayan saha identitas lokal, ananging ugi nggadhahi raos rukun bebrayan saha kabecikan gesang wonten ing tengahing masyarakat. Dibeberaken kabisanipun wonten ing panggung kabudayan Kalurahan Wiladeg. Menika to wadanira Bapak Ibu para punggawaning praja Kalurahan Wiladeg ing sakmangke sampun samekta ing gatel. Sampun ngasta wujud ambekan sesajen penjangilan lan ubur ampe sanesipun ing sakmangke badhe dipun aturaken wonten ngersanipun Bapak Pengampu Adat nggih Bapak Lurah Wiladeg. Rombongan sampun badhe lumampah wonten ing komplek Kalurahan Wiladeg nyuwun marginipun Bapak Ibu. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sritinon ing pasewakan busana maneka